Dhandhanggula Maskentar laras pelok paket 6 lumanem nem cirororo ciciro cinem manem cici cici cirororo luciro cinem cirororo luciro manem mamanem maluro rolo ciro cinem cirororo ciro cinem manem ciro ciciro cinem nem ciro cinem lumanem luro luciro manem luro ci pamedare wasitaning ati cumandaka aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah ginunggung tatan royen akeh ngesemi ameksa angrumbaka basa kang kalandur tutur kang katula tula dinalaten rinuro kalawan rire mrih padanging sasmita sasmitane ngawurip puniki
mapan hewo yen ora weruh tan jumeneng uripe akeh kang aku pangrasane sampun kudani tur durung roh ing rasa rasa kang satu rasane rasa punika upayanen darapun sampurna ugi ing kauripan nira jroning Quran nggoning rasa yekti nanging to pilih ingkang uninga kajaba lawan tutuhe nora kena den awur ing satemah nora pinanggih mundhak katalanjukan temah sasar susur yen sira